Pak Noh, aku datang Pak Noh. Kamu lagi ngapain? Apa, Bu? Aku di sini. Kamu mau apa? Pak Noh, iki piye Pak Noh? Aku iki pengen STB Pak Noh. Ora iso ndelok TV. Mergone TV-ne gambare gur cacing ruwet. Walah, ora usah nonton TV, nonton YouTube wae. Nek perkara cacing digodhog apa digoreng? Nek digoreng atos lho. Nah, Pak Noh, nek godhog mau pancen empuk, klenyis-klenyis ngono kan lho Pak Noh. Nah, terus jenengan pripun? Matuke. Ya kanggoku wong loro ra apa-apa. Sedulur-sedulur, lurah-lurah. Ora masalah Pak Noh. Pokoke lanjut terus. Terus piye kira urusan iki karo Pak Noh aku? Urusan masalahmu wingi to. Ya Masalah tang wingi lho. aman, aku wis sowan ro Pak Noh wis lancar Pak Noh wis ikhlas lillahi taala. Suwun kae lho. Aman pokoke wis. Pak Noh ya aman Pak Noh. Lah iki terus anune piye? Urusane Pak Noh. Wis ngono iku bisa jalan di tempat toh. Lah kowe malah ning kene ngopo? Gek ayo wis mubeng yo. Tak kancani. Mubeng nang ndi? Alah mubeng kanca-kanca kuwi lho. Golek dukungan kuwi lho. Sik dileren sik. Piye toh malah leren. Iki lho ayo pokoke awake dhewe mubeng. Wis aku mbok kae bagian sing sebelah kono apa kono wis ora masalah ayo. Pak Noh nglukru. Alah, nglokro apa neh? Lanu iku apa sedulure Pak Noh Hah? iku ya nek sing munggah alhamdulillah Sedulur Pak Noh sing masih par kae no. ayo ngopo dak tak melu-melu barang lho. Ayo dadine Pak Noh ya terus ketok iki arep mudhun. Lah piye kan ya gak penak nggo. Kurang ini ae wis pokoke awake dhewe sing wis pokoke semangat ngono ae. Nambah wis feeling wis seneng godhog. Dulur kok dulur. Lurah kok lurah. Ning aku yo perasaan dhewe. Wong gek nyanyi sing bantu aku jaman semono aku yo iso duwe. Iya, aku kadung bangun jalan, bangun gedung. Enak iki. Mulai sing dadi lurah dulurku. Wis sing entuk jeneng dulurku kuwi dudu aku. Wis Pak Noh. Saiki Pak Noh, jenengan rasa mikir bangun dalan, bangun gedung, lupakan Pak Noh. Nak pengen maju lurah, maju, lanjut terus Pak Noh. Saiki Pak Noh, sing perlu dipikir jenengan nih bangun rumah tangga sik. Nek jenengan dadi lurah, bulurahe sapa Pak Noh? Engko ora enek sing ngejak senam-senam, ora enek Pak Noh. Ora patut. Wis kuwi rasa dipikir. Pikir kari sik ae, penting awake dhewe iki maju, golek pendukung sik. Penting dilakoni sik. Piye? Piye tok ae piye anak Doro Didi. Wis presik aku. Ngutuas aku rono rene oleh pendukung malah Pak Noh sing mundur. Ning nek perkara kowe no. Piye Pak Noh? Lah wong bocah ora kabeh kok nunggu. Kuwi Pak Noh. Ojo ngerong. Katet kucing garong Pak Noh. Ya aja ngono to, meden-medeni wae. Terus, Aku isih WA ya jek dibalesi masalah. wah, iki suatu tanda tanya besar Pak Noh. Kudu digoleki. Sebabnya ngopo ora tau ketok Pak Noh. Kan dia kerjanya menghibur orang. Pahalanya banyak, Sik Pak Ani. Noh. Iki pokoke kudu membangun rumah tangga sik Pak Noh.
reputasi jenengan iso elek Pak No. Mosok Pak Lurah tanpa burah ibarat jangan ranggo uyah lho Pak No. Bayangkan Pak No. Wis aku dukungnya iki yo sing pertama Pak No tak ganti bangun rumah tangga sih. Sing kedua nyalon lurah kabeh tak dukung Pak No. Sengkuyung. Yo angel nek ngono kuwi. Selasa dipikir sik iku, mikir sesuk nonton Piala Dunia piye. Di TV sine cacing tok malah ra iso nonton final sesuk. Ya apa kowe durung tuku STB wingi? Durung yo. Anu wae sesuk nonton ning nggon aku wae gampang kuwi. Apa wis tuku STB? Wis no, ngepelekke. Ya sesuk nonton nggonmu. Oke. Kuwi mau Pak No, Pak No. Jenengan koyo sing ra cetok-cetok Pak No. Jadi awakmu iso ngomong ngono coba. Liyane deknen kowe iso golek kira. Wah. Pengalamanku ya Pak No. Wong aku dhewe ya gur ngenteni kok ora golek. Kok jenengan kon golekke. Padha mumete iki kok. Wis piye? Jadi mau Pak No diminake sik wae. Kayak nyalonke lurah. Men duwe bulurah. Mosok bulurai ora ono. Kan lucu. Itu yang gusung. Aku iki lagi rasa guyu Pak No. Ora iso. Gara-gara STB rasa Nah, ya gusung. kuwi mau Pak No, Pak No. Mosok kiwa tengen nonton bal, aku gue iso nonton kahanan Pak No. Kan ya sedih Pak No. Kahanan iki sing sedih ki aku kok. Kowe mau ngomong jare kon bangun rumah tangga sih aku ki sedih. Malah kowe kur masalah TV sing bola meneh. Bola karek ping pindho lho bubar. Ya wis, sesuk aku tak ning nggonmu. Eman-eman aku ora nonton Prancis. Aku ngefan Prancis. Lah. Kowe yo ngefan Prancis. Wah, berarti cocok no karo aku. Aku yo ket mulai awal ki lho, sing tak dukung ya mung Prancis. Berarti awake dhewe sehati ya. Yo iya toh. Kita kan bestie. Sesuk golek kostum sik ya. Anu ae golek ning pasar ae. Ya. Sing murah ya lah. Iya. Oke. Oke. Kosek Pak No. TV-ku kuwi ora bermasalah. Masalahe STB aku ora duwe Pak No. Nek masalah STB ki wis nonton nang ngene tangga sik to yo. Ngene wae, Piye Pak No? rasa ngrembug kuwi. Iki bal-balan Heeh. arek ping pindho tersetu. Ngono. Finale kan Prancis vs Argentina. Kowe milih ndi? Aku milih Pak Bejo wae. Piye kok kowe njaluk ditapuk kok. Lah, aduh-aduh. Aku iki pas nang kabeh. Wis to milih salah siji. Aku ya milih F ayo Prancis. Prancis. Oke, berarti aku Argentina. Nah, engko nak menang aku jajake bakso karepmu kok ke STB. Ojo taruhan to. Ora taruhan. Taruhan kuwi nganggo duit. Nek STB karo bakso iki ora nganggo duit. Ora apa-apa. Ya wis. Engko nek Prancis menang, Heeh. berarti kan jagomu. Heeh. Aku nukok ke STB Heeh. karo wong bakso to mau. Bakso cocok. Nek Argentina menang, Heeh. kowe Heeh. tak kon marani calonku ben supaya sesuk iso bangun rumah tangga piye. Cocok. Gampang kuwi, gampang. Tak terke sesuk. Ayo. Gandeng wis bengi awake dhewe mulih sik yuk. Mengumpulkan stamina dinggo begadang sesuk bengi. Oke, bestie.
bae. Kaya sama nonton TV. Kowe barang panjakone lurah malah ngejak totoan ae. Ora becik kuwi tra. Beli aku. Ya tapi kan masih bae ora usah ngurusi bal-balan kuwi. Kuwi lho caron lurah arep teko. Ora gawe kopi. Oh to, teko-teko saya gur ngongkon to Pak No. Bejo iso ngono. Judek aku ya. Wis Pak No, tak gawe kopi sik. Mesake aku yo. Ket mau kok sak suguhi anggur. Apa? Aku rodok pahit. Lah yo gini. Mergo aku manis. Gulaku yo garis sithik Pak No. Ya wis, sik Pak No. Oke. Aku njaluk kopi pahit itu mergo apa? Kahananku lagi pahit. Wow, ya Allah. Kowe kabeh apa? Prancis iki biru, cek lho. Lah kok kowe malah kuning? Kowe malah Manchester United. Iku bukan piala dunia. Itu klub Inggris. Inggris kalah, pulang kampung. Malah sik digowo toh. Kita jauh iki. Alah Pak No. Guru perkara kaose lho. Sing penting kan pemainnya apal Pak No. Nak guru pemain luar negeri, aku ki ngerti kabeh. Lho, kaya to Argentina, Messi, heeh to, bener to. Terus Portugal, Ronaldo. Nek Prancis, Mbappe. Indonesia Pak No, BP. Bener to Pak No? BP Indonesia. Apa artine BP kuwi? Ya Allah Pak No, BP kuwi Bambang Pamungkas. Ngene kok ora ngerti Pak No. Oh alah niku pun sepuh pun pensiun sakniki Indonesia niku ngedage anak-anak muda yang berprestasi. Memang namanya belum pada menonjol. Besok tahun 2023 mau ada piala AFF, nanti biar bisa juara. Wis Pak No, itu kok kejuaraan iki dulu, sedo. Nak jagoku menang, sampean kok ke STB karo bakso. Oke? Tapi nek anggon aku menang, Heeh. kowe tetep tak kon goleki calonku sing sesuk tak nggo lurah, oke? Beres, sip pokoke. Deal ya. Deal. Yo, Kowe ngomong ana celana bejo. sik yo Pak No. Ojo golek liya lho, Pak. Dekning sih masih di sini, tetap setia. I love you. Adalah Rambi jagoku bal malah nang kene to iki. Wong dikumbah aku iki lali. Waduh. Piye iku? Men, dikumbah yo men. Nganggo kiai Superman mabur tekan Qatar. Nonton Prancis. Mbappe really has got a turn of pace. He's showing here, look at this, from Mbappe's held back there. Hang on a minute, it's a penalty! It's a penalty for France! The Iranian referee was in no doubt. Antoine Griezmann. First blood France, 1-0. Griezmann strikes again. And it's the early breakthrough they were looking for. Di Maria. Oh, what a goal! What a strike! Argentina level. It's Angel Di Maria.
greatest of strikes.